Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para bapak ibu, kita terusaken anjen kita ngaji kitab Mabadi Fikih juz 3. Sakniki dugi al-ma'u at-tahiru ghairul mutahhiri. Nggih. Al-ma'u at-tahiru ghairul mutahhiri salah satu anwa'in. Nggih, kita langsung ngaji nggih. Bismillah, niateng sun ngaji nglakoni perintahe Gusti Allah, rapingin dilem sopo-sopo, rawati dilokno sopo-sopo, niat ngelakoni perintahe Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'u utawi banyu at-tahiru kang suci ghairul mutahhiri kang ora nuceake, iku salah satu anwa'in, telu piro-piro werna. Al-ma'u banyu al-mutaghayyiru kang owah kasiron kelawan akeh bimukholatoti tahirin. Jadi niki nggih didamel bimukholatoti tahirin, mboten bimukholatotin tahirin. Ngaten nggih. Bimukholatoti tahirin sebab kecampuran perkara kang suci yastaghni kang semugih anhu sangking tohir opo al-ma'u banyu walam yakun lan ora ono opo tohir iku mujawiron nanggani. Nggih, tengene sampean nanggapi ngaten nggih. Sing leres nanggani lahu marang banyu kasukarin kaya gula. Kasukarin kaya gula wa asalin lan madu. Al-ma'u lan banyu al-qoli lukang sitik al-musta'malu kang wus din gunaake lirofi hadasin krono ngilangake hadas au izalati najasin utawa ngilangake najis. Al-ma'u yaiku banyu lan banyu al-mustakhroju kang dintokaken min nabatil ardi saking tetukulane bumi bi asrin kelawan diperes autobhin utawa dimasak au nahwihi utawa sepadane sepadane kaya iku kama kama sepadane kama ilwardi kaya banyu mawar wama innarjili lan banyu klopo utawa santen. Al-ma'u niki kula waca dhisik ngoten nggih, niki kula waca dhisik kula maknani dhisik ngoten nggih. Mungkin karwane keterangane wong saloke sampean ya wis paham. Keterangane isi-isi isine niku saloke sampean nggih mbun paham ngoten nggih. Kalih benderne sing napa niku salah cetak napa ngoten nggih. Al-ma'u utawi banyu al-mutanajjisu kang kena najis iku nauani rong werna. Dadi niku diarani banyu najis ya kena, banyu kena najis ya kena. Ma yaiku banyu wakoat kang tumibo fihi ing dalem ma opo najasatun najis goyarot kang ngowahake opo najasa goyarot kang ngowahaken opo najasa ahada ausofihi ing salah suwijine piro-piro sifate banyu kolilan iku sidik kana ono opo ma. Nah ini lho, ini sampean benderake teng mriku lak kana ono opo owahe ngeten nggih. Sing leres kana ana apa mak au kasiron utawa akeh. Kula sak menten niki cek kurang padang. Sak menten niki cek kurang padang ning rasane niku. Oh ngene lho, aku sok kokono madhep rene. Nang isore lampu pas ngoten nggih. Aku ki ora urung tuwek nemen tapi kalah. Ora mesti wong niku nggih. Niku ngoten. Al-ma'u lan banyu al-qalilu kang sithik idza waqa'at tetkalane tumibo fihi ing dalem al-ma'ul qalil apa najasatun najis wa illam taghayyar senajan ora owah apa ahadu ausofihi salah suwijine pira-pira sifate banyu.
As'ilatun niki mboten usah kula waca biasane. Langsung sakniki halaman 9 an-najasatu utawi iki iku pira-pira najis. An-najasatu utawi pira-pira najis iku salah satu anwa'in telu pira-pira werna mughalladzatun suwiji najis diabotake hukume wa mukhaffafatun lan najis kang den entengaken hukume wa mutawassitatun lan najis kang tengah-tengah. Nggih biasane kula sampean mundamel istilah najis mughalladzah, najis mukhaffafah, najis mutawassitah ngoten. An-najasatul mughalladzatu utawi najis kang den abotaken hukume hiya ya najis mughalladzah iku najasatul kalbi, najise asu. Maksudnya najis asu niku nggih najis iya iku asu ngoten. Kok nang mbok pahami nek najis asu rumangsane nang telek tememplek nang asu. Mboten kok ngoten nggih asu niku ngoten. Najasatul kalbi iku najisi asu wal khinziri lan celeng walu abihima lan ilere kalep khinzir wa mukhatibi wa mukhatihima lan umbele kalep khinzir wa irqihima lan keringete kalep khinzir wa malan barang tawal ladakang metu apa ma minhuma sangking kalep khinzir au min ahadihima utawa sangking salah suwijine kalep khinzir walau ma'a hayawanin tohirin senajan sartane kewan kang suci. Toharotun najasatil mughalladzati utawi olae nuceni najis mughalladzah yusalu den wasuh apa maudiuha panggonane najasah sab amar rotin kelawan pitu piro-piro rambahan bima in kelawan banyu tohurin kang suci ikhdahuna kang utawi salah suwijine sabe amar rotin iku biturabin kelawan lebu tohurin kang suci ba'da zawali ainin najasati ing dalem sakwuse ilange kahanane najis. An najasatul mukhaffafatu utawi najis kang den entengaken hukume hiya yo najasatul mughalladzah lha ngoten nggih sing leres najasatul mukhaffafah. Nggih, maknane niku lho. An najasatul mukhaffafatu utawi najis kang den entengaken hukume hiya yo an najasatul mughalladzah atuh mriku nggih. Sing leres hiya yo an najasatul mukhaffafah. Iku baulus sobiyi uyuwe bocah alladzi lam yataghadza. Nggih nek luweh sampurnane nggih sampean tambahi iku baulus sobiyi uyuwe bocah lanang alladzi lam yataghadza kang durung mangan sapa sobi illa bilabani angin kelawan poan walam yabluk lan durung tumeka sapa sobi al haula ini ing rong tahun ing umur rong tahun. Toharotun najasatil mukhaffafati utawi olae nyuceni najis mukhaffafah iku yurasu den siratake ala mahalliha ing atase panggonane najasah apa maun banyu hatta yaptallah hingga teles apa al mahal apa mahal niku. An najasatul mutawassitatu utawi najis kang tengah-tengah iku nauani rong werna hukmiyatun najis bangsa hukum wa ainiyatun lan najis bangsa benda. Nggih sampean tambahi benda garis miring nyoto nggih keneh. An najasatul hukmiyatu utawi najis kang bangsa hukum hiya yo an najasatul hukmiyah iku allati najis laisa kang ora ana iku laha kedue allati apa jilmun jirim wala tokmun lan ora rasane wala launun lan ora rupane wala rihun lan ora gandane kabauli wairi sobi kaya uyuhe liyane bocah cilik nggih lengkape nggih bocah lanang cilik ngoten ida jafa kang tetkalane garing apa baul walam tazhar lan ora pertelo lahu kedue baul apa sifatun sifat. Toharotun najasatil hukmiyati utawi iki iku olae nuceni najis kang bangsa hukum tadhuru suci tadhuru bisa dadi suci apa najasah bigosliha kelawan masuh
ing najasah bil ma'i kelawan banyu walau marrotan wahidatan senajan ana apa ghuslu iku marrotan wahidatan sak rambahan kang sepisan. An najasatul ainiyatu utawi najis kang bangsa benda bangsa maksudnya nggih wujud barang. Hiya yu an najasatu ainiyah iku alati najis laha kang iku tetep kedue alati jirmun utawi jirim. Au ta'mun utawa rasa, au launun utawa rupa, au rihun utawa gondo. Kalgo iti kaya tai warrausi lan telek wat jamilan getih wal koihi lan nanah. Wal koihi lan utautahan wal muskiri lan perkara kang mendemi. Al ma'i'i kang cower, wal madhi'i lan madhi. Wal wadi'i lan wadi, wal maitati lan batang. Bijami ajaiha kelawan sekabiane jus-juse maitah. Illa maitatal adami angin batangi anak adam wasamaki lan iwak. Niku nggih lengkape sing sampean lengkapi wasamaki lan iwak banyu ngoten. Soale nek bahasane wong kene iwak niku eneng iwak sapi, eneng iwak pitik, eneng iwak dendeng. Eneng iwak iwak banyu, iwak lele. Wasamaki lan iwak banyu. Ini bahasa ini aku mboten sami. Wal jarodi lan walang. Walabani hayin lan powane kewan kang urip layuk kalu kang ora kena dipangan opolah muhu dagingi hayin. Wairol adamiyi halih liyane anak adam. Wal jus'i lan jus al mumfasili kang pisah minal hayawani sangking kewan al hayi kang urip. Wairul adamiyi sakliyane anak adam wasamaki lan iwak banyu ngaten nggih wal jaradi lan walang ngaten taharatun najasatil ainiyati utawi iki iku oleh nujani najis kang bangsa benda yusalu den wasuh apa mahaluha panggonane najasah bil mai kelawan banyu hatta yazula hingga ilang apa tok mun najasati rasane najis warihuha lan gandane najis walaunuha lan rupane najis walayaduru lan ora mbahayani apa bako utokmi tetepe rasa apa bako utokmi tetepe rasa wahdahu halih suwijine tokmi warihi lan gondo warihi utawa gandane walauni utawa rupane maan halih halih pisang halih karo pisang asura kang angel apa zalika mengkono-mengkono zawal ngoten nggih. Lah niku nggih pokoke sakmono kuwi oleh ngaji ngoten nggih. Ya dine-dine keterangane kok ya salahe diterangno salahe gak ngoten nggih. Wong niki salahe nggih pun paham nggih. Pun dugi mriku nggih taharatul khamri biji nggih candake nggih. Niku nek ngaji oleh teko kono kuwi lah sak niki candake nerangno ngoten. Lah nerangno niku nggih ora kabeh ora popo.